Ngopo kowe iki? Resik jahe. Lah iki kok ora tok resiki. Apa? Iki jahe iki. Lah wong sikil kok ya kon resiki ya reget tadi kan nanduri debok. Ora teku nek jahe kuwi iki. Lho, kas nanduri debok. Sekilo piro jahe iki? Ploon. Ora gane. Oh, lah mau mbok tekon regane. Ah, sekilo. Ora kondo sekilo pira ora ngono to, 10 on ki ra salah nek Oh, siki ya iya. pokoke regane enggak tahu. Enggak tahu. Heeh. Kemben ki panen ki kentalan di. Saiki? Saiki kere. Saiki tontonan kok. Nah, dintekke nguret dancuk tenan kok. Urete iki. Nang ngaco wong nandur deboke glo ngandera. Iki lho, dintekke nguret kok ngono kuwi lho. Tenan asu tenan kok urete iki. Uret apa asu? Uret asu. Bajine iki uret asu. Iki guys panen telo. Dutelo, Cuk. Jahe.